tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Nang kabeh-kabeh monggo nggih. Kula gratis nanging kanca-kanca mawon sing mboten. Lha ngono to? Lho ya sedaya no Pak niku akomodasi kok ya Mas ya awake dhewe komitmene dadi seniman kok ya. Engko kanca-kanca catuti padha wae. Kaya ta. Ora nek dalang iki komitmen kok Mas, dalang iki dalang laris, dalang ya apik, becik. Ora iso. Lho sak jam ngene iki Nek dalang ki dalang apik awake dhewe gak ngira iki dikeki tempat dhewe ngene gak ngira. Mesti dadi makan lho. Mesti dadi siji. Lah kan ngerti panitia aku gak patek apik karo kono. Ya kan? Mas. Aku gak lek karo dalang iki ngono. Ya apa kon kok gak lek karo dalang wong jenenge seniman kanca partner nyambut gawe. Partner apa? Nek iso iki kowe karo melok Pak Rohman Rohim. Roman Widodo, Roman Rohim. Pak Roman Widodo iki Roman Widodo telepon aku ping 15 lho. Lho, lah gak tau dadi. Lho. Lah perkara gak dadi ki apa perkara dinane ora pas, tanggalane ora becik. Dinane pas, tanggalane pas. Lah sing ora pas, regane njaluk rego BPJS. Oh, berarti kowe kaya lurah kene kowe iki. Lho, nyapa kaya Pak Lurah kene kalau Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Sembodo. Sembodo piye Masuk Agustus neh ya tak tekane neh rego BPJS bolo dhewe. Ora masalah. Sik to kowe kok gak rukun karo Pak Dalang wong jenenge nyambut gawe nyuwun sewu lho Mas komen. Nek di atas panggung walaupun kita di bawah itu ora tekoan paribasane satron tapi nek dhuwur panggung semua itu partner kerja nyambut gawe bareng. Lah iya mula kuwi guyon Mas. Maksudnya janjane wau kula nggih mboten kira-kira ngernah-ngernane kanca Cak Komet dan kawan-kawan. Nek ngoten ya. Nggih nek kowe nek nggih niki wonten papan panggenan sisih kiwa niki wonten. Sisih tengen wonten. Dadak bisi iku lho, cantrik bisi. Pak, terus Cak Komet liwat anu mburi larapan mawon jare. Terus sinten? Cantrik niki wae sing ngomong bisi aku ya. Lah niki tergantung sing urunan mriki sing kathah nggih mriki kok ya Mas yo. Wis madhep rene rasa ngurusi dalange. Salam sing apik dongane. Yo wong dalange paling yo larang awake dhewe yo Met yo. Wis do ngerti ngono kok. Yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Bu, Pak, kabare sehat? Panenane dadi kok ajur niku Pak? Pertanyaanmu ya bener Pak Ewi to. Lah nyapa Pak E? Ketoke pertanyaanmu pertanyaane dadi panene dadi ya pertanyaan ketok biasa ngono to. Iya. Tapi nek kuwi sing duwe sawah, sing gak duwe kan ya tersinggung to, Blok. Lho, kok tersinggung piye? Wong aku lah ora duwe sawah kok panen gundulmu ya. Lho, aku iki ndongakne becik lho Mas. Ndongakne ya sing lengkap wong ndonga ora kulaan. Muga-muga sing duwe apa iki muga-muga panenane dadi nggih Bu nggih. Anake muga-muga dadi anak sing soleh kami gunane nusa bangsa duwe agama amin Allahumma. Iki nak sing gak duwe anak nelongso. Lho, lah kok iso ndek anak sing soleh-soleh sapa nganak urung duwe kok. Nek ndongakno ki ndonga ora kulaan sing lengkap. Kowe iki ndongakne kok mbok bantah, aku mang ndongakne muga-muga petani sukses tandurane dadi panene malimpah ruah mbok paido. Sing gadah sawah, tambahi ngono sing mboten gadah tumbas. Lho. Ngono. Lho sik. Lah nek tumbas ki lek duwe dhuwit, lah nek ora duwe dhuwit mongko tuku iki butuhke ragat. Lho, bocah kok iso gak mikir. Lah kuwi Bank BRI, Bank Jatim iki disediakno kanggo awake dhewe. Nek gak duwe dhuwit utang nggih ya Bu ya. Lho, nggih jamaahku. Kowe iki balane sapa to Bu iki? Ya bala aku, wong ki ya lesu ya to, mangan. Ngantuk turu wis rasa bingung, ora duwe dhuwit utang. Lho ngono. Dipikir gampang wae. Kabeh nglakoni ngono lho Mas. Cocok sampean iki. Pancen cocok. Mongko lek utang ki ra wajibe mbayar. Bayar ki nek duwe, nek urung duwe semoyo. Oh no. Sik to, kowe iki penduduk cap apa to, Met? Cap iki cap lang. Wong jenenge wong utang ki wajibe mbayar nek gak mbayar semoyo. Lah sing digo bayar ki rak ya dhuwit to. Lho, mongko kowe sering ditagih BRI pegawai bank kowe gak iso mbayar. Lho nyapa? Lho nek ditagih ya semoyo to. Gawene utang anu 2 minggu neh Mas rene lho ngono. Dadi ndongakne iki kudune muga-muga sing ora ndek sawah endang tuku. Ya iya. Endang tuku sawah. Tuku sawah. Nek tak ndongakne muga-muga sing kagungan putra muga-muga dadosa putra ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapa. Lah lak ra duwe. Ane tanggal 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun urung duwe anak. Mari gak gelem konsultasi karo Edison. Sik to.
kowe iki pangkatmu apa kok ingsun kira-kira aku. Maksudnya karo aku iki lho. Iya ngono lho. Najan to ki aku blegerku ketok dagelan paling tidak aku punya trik lah. Oh metode. Paling enggak iki memberi solusi, iya. memberi motivasi karo warga kene. Dalam bahasa Islam mengatakan berikhtiar. Apa met? Ikhtiar. Alah kowe ikhtiar kok dimuncat iku. Alah ikhtiar ngono tok ngono lho kok. Titik. Carane piye ben duwe anak kuwi met? Carane gampang, ada dua cara. Maksudnya dua cara iki. Cara medis atau alternatif. Itu penting. Ana loro. Iya. Nek sing secara medis upamane kok gak duwe anak, secara medis piye, Mat? Medis itu kita bisa konsultasi ke kedokteran, dokter kandungan dan lain sebagainya. Mungkin dikasih penyubur atau bagaimana. Upamane dokter SPOG lah. Lah kuwi lho sepok. Kok sepok? Lah ya kuwi SPOG iki spesialis ogok-ogok, Met. Aku tak daftar ogok-ogok tok. Spesialis dokter kandungan. Padha karo dalang. Metodene ya. Dalange iki ya sepok. Apa sepok iki? Spesialis ogok-ogok niku lho. Oh dalange iki metik kok. Biyen metik kok kaya tanpa gigi. Karek sitok-tok ning ngarep kene. Kowe kuwi nggo ciri khas. Dadi nek ora duwe anak iki secara medis periksa ning gone dokter kandungan spesialis sing wis paham ngerti karo bab ning gone janin. Iya no. Nek saiki sing nomor loro met secara alternatif carane piye? Diurutno. Oh dipijet. Aja lara. Lho, nek diurut ya dipijet to, Met? Gak. Loh, kok diurut kok gak dipijet? Diurutno aku sih. Pamane Sindan iki Mbak Denis anake dalange kok urung duwe anak. Urung duwe anak. Dipijet. Ora usah diurut. Maksudnya diurut ki piye? Diurutno kok yogane apa awake dhewe, apa sing anu lah engko sapa ngerti ya ta? Met Sing penting kan. Diurut iku ora ya dipijet to, Met? Oke. Iki nggone anu Mas Eko. Aku sih iso. Wis sik. Pak Eko iso. Terus apa Pak RW? Pak Supriyadi langsung Sik ora kene. Kuwi malah ngrusak wong wedok iku abrakan kok. Sing penting mana. Ora mana ning anake dadi kula weling iki engko lurik-lurik iku kok. Tapi kan iso ndongane soleh dan yo didongakne muga-muga piyai kene Cangkring Malang nggih sak pungkure ngawontenaken tasyakuran ruwahan ya Mas. Nggih. Ngruwah iki saka tembung ngruwat arwah. Mudeng ra kowe utawa wulan Saban ngepasi wulan Saban kowe ngerti ora sing winginane lagi gempar ning gone Pulau Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah. Oh nggih. Ning gone Pacitan enek apa, Met? Lindu Haji. Lho. Lindu tok iki kok. Oh iya. Lindu. Enek lindu. Iku kanggo pralampita wong Jawa iki aja nganti ilang Jawane. Elake lu wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak judu. Sing anak ning ruwah niki ya piyai Jombang kaya ngene iki, ruwah ngruwat arwah. Dadi sisik melik leluhur sing mbau reksa sing kawitan bibit kawit saka desa kene diruwahi muga-muga bumine sing dinciki diuyui, dijaluki banyu pitulungan, muga-muga dadi desa sing gemaripah loh jinawi. Allahumma amin. Didongakno muga-muga piyai kene pinter kabeh nggih Bu nggih. Piyai ku nek pinter mempunyai skill SDM kualitas dan mutuavitas insyaallah piyaine pinter-pinter mesti hebat. Nah, iki nek menurut pendapatmu orang kan berpendapat lain-lain. Loh, kok iso lain-lain kok mbok bantah to, Met? Lah aku yo ndongakno ya dhewe. Loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, dongakne aku nek tak dongakne piyai kene pinter kabeh. Anu ngen kula gedhene, Mas. Lho, ora gedhe. Iki lho. Oh, iki ya wis. Iki nyapa to kok? Lah orang gede. Halo Tes. Halo. Oh pas gede ya Mat yo. Oke. Suaramu gede to Mat? Lah ya aku dhewe gumun kok ya. Bocah kaya pentol korek ngono suarane gede ya. Rek jres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manggirien. Mek niku lagi suwantene sinten niku? Lah ya piyaine kaya katen bat ngono kok suaramu gede. Kok gegek kleru mikmu Met jajal mik iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aku diwedi. Iki gak suaramu nek iki Met. Jajal iki jajal. Anu nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Kula nak yah menten iki swara kula nggih ngeten iki malih. Mosok to ya Met ya dhewe-dhewe ya suarane ya antarane jam ya. Lek lho seksine ya nek dhewe. Mosok to Met jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang cangkring Malang ini nek salam malah bedet cengengesan ya. Lah iya. Maksudnya kula salamin ndongane sampean niku ndongane kula dadi dijawab kanthi sae. Jawab wong ngucapke salam iku. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to? Arek-arek ya oprek. Iki salam malah pada cengengesan. Bu, sampean iki mudeng omongane Mas Komet mboten didongake lho jenengan iki. Wong salam iku hukume apa, Met? Hukume iki Sunah. Sing Sing jawab hukume iki wajib. sampean kok malah guyon cengengesan. Baleni, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis pas iki ngucapke salam sunah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasa syukur marang Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngono yung Sik Met. Nek iki kleru Met, iki Met. Kliru. Omonganmu kaya telek iki, Met. Aku kok kaya tau rono aku ngono. Ayo, kowe ku kleru lehmu omong, Met. Oh ya kliru titik Lah klerumu lho akeh nggih, Bu nggih. Assalamualaikum. Ngene iki ndagel ngene iki tau lho. Piye? Bareng ngono Pak Sisuke ngono ya. Iya. Rapat desa. Iya ya panitia pembubaran Kok panitia Pak Lurah sambutan yo kliru kok. Kliru piye, Met? Yo. Assalamualaikum. Ngene iki alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum. Ngono. Aduh gara-gara ndek bengi wayang. Terok kowe. Kudune yo sing becikno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, ibu-ibu, Pakmu kok akeh men, mbokmu kok akeh men. sambutan ki lho, Tru. Oh iya. Nek sambutan kok malah tekan ndi? Aduh ya mbok iki kok. Bapak-bapak, ibu-ibu dalu punika wis roh nek ngondo iki pajar ya sapa? Wis roh nek bengi mbok omongne. sambutan. Dalu punika wonten wayang. Sing ngomong nek bal-balan ya sapa iki ya wayangan ning kene cangkring. Iya. Ki arep sambutan kok dibantah ae lho. Kebantah wong kleru kok. Enten wayang dalam rangka nggih menika ruwah dusun Cangkring Malang. Oh, cocok. Kula dongake sedaya kemak apa dongamu? Aku tak dongane muga-muga piyai kene kabeh warga Cangkring Malang tak dongake muga-muga pinter nggih Bu, nggih Pak. Nggih, gak patek mentek. Loh, kok gak mentek piye to, Mas? Alah, ora atos wae kula. Lho, kula dongake mugi-mugi sedaya kemawon dados sugih. Krungu kupingmu. Kono cuwapet to. Amin. Sik to, sampean iki mbolon berarti penting sugih. Kula dongake muga-muga piyai kene pinter nggih, Bu. Muga-muga sugih. Pinter. Wah, iki loro karo iki kok sugih ya heeh. Pinter ya heeh. Loh, paling gak iki nek manusia hidup di dalam ning donya ngene iki, Met. Ning gone warga dalam kehidupan iki kudune duwe skill SDM. Halah, pagah penting sugih. Loh, iki mau lak penonton. Ya. Yoga sak sindene le takoni. Ya, sak Pak Dalang. tak dongane muga-muga yoga karo sinden karo dalang pinter nggih. Pinter ki wis kaleksanan. Nyatane iso dadi laras sing apik ki wis pinter. Muga-muga sugih. Amin. Butuh sugih arek. Lah jangan pinter cek butuh sugih. Lah, sik kita bantah omongan iki, Met. Omongan tak bantah nek iki. Saiki kowe nek Pak Lurah pamane ya Pak Lurah iki kudu duwene pinter, skill SDM kudu dhuwur piye carane mbangun desa, nata desane pembangunan infrastruktur ben maju, Met. Jere sapa? Jareku, Pak Lurah ora sugih saiki ya dadi omongan kok. Iki lho, dusun iki lagi Cangkring Malang. Cangkring Malang. Njaluk sumbangan. Ya. Besok ae lah gak ndidit ngono. Balik. Ya. Lurah apa sok gak usah dipilih ya. Ayo, ya ora omonganmu. Lho, penting sugih. Awakmu merongos ning kene iki gak gara-gara duit, gara-gara apa? Heh. Ayo rungokno we. Penting sugih. Betul lho, Vital betul Bu iki. Ya pancen betul lah. Tapi nek duwe anak nyuwun sewu lho, Met. Duwe anak iki kudune pinter. Disekolahke. Lho, nak anakku sekolah ke ora perkara ben pinter kok. Lho, ya ben pinter nek anakku, Met. Anakku gak. Lho, ya ben padha karo kanca-kancane ngono tok.
Dadi esuk enek kegiatan adus nganggo seragam budal pinter masalah ora wis gampang pikir keri. Jane ki wong apa to Met iku Met? Wah aku wong gak umum kok Mas. Wong maratuaku ngrasakno aku bingung kok. Sik to kandhane. Wong ki nek pinter nyuwun sewu lho Mas Komet. Nek wong pinter, wong bodho ki pangane wong pinter. Kok iso? Lho kowe saiki ngandalke sugih tok kowe iki mongko barandengah blonjo dolan barandengah iki kudune jajan, kudu butuhne skill sing hebat. Diapusi. Kowe diapusi karo karyawanmu. Lek wong sugih gak apa-apa Mas. Lho, apusono sedina ping 3 gak masalah. Saiki diapusi sesuk jek sugih. Cah santai kok lho. Lah nek wayang iki kudune ya pinter dadi dalang kuwi kudu pinter dadi yoga iki kudu pinter. Mas yo pinter nek gek wong sugih sapa sing nanggap? Ayo. Ape wayangan omah kok genjongi debok dhewe. Ayo. Lah nek wong sugih iki penake nggonti wong sugih. Duh, enek apa-apa bermanfaat Mas. Acara ngene iki, acara dusun desa kurang sumbang. Upama ana masjid, pembangunan urung dadi, keramik urung dadi, ngandalke wong pinter tok. Ora iso. Wong sugih. Lho nek ora ana wong pinter piye carane mbangun masjid kok ben kokoh ben kuat? Ayo tutukane semen, tukune nganggo duit. Sumbang masjid. Omahmu urung keramikan, bojomu tak keramik. Lho sik. Kok bojo kok mbok keramik iki lho. Wah, kileng-kileng. Omahe dikeramik, omahmu dikeramik. Mergo kowe sugih. Upama wayangan bengi iki ngandalke pinter tok ora nek wong sugih. Iya repot no. Upama anggarane kurang bengi iki Met, tutup. Ah. Wong sugih kok. Upama wayang iki bayarane kurang tak tutup. Upama ndelalah bayarane dagang kok bengi iki. Nah. Lho, gak wae dikit to. Lho, kowe wong sugih lho, Met. Kowe berarti nang kene bengi iki kowe ora njaluk bayaran. Nggih, Bu, nggih. Mergo kowe sugih, Met. Wis gelem nyumbang karo Piai Cangkring Malang kene. Cangkemmu sugih cek upama Cek upama kok wis disiarno ora bayaran wah. Lah wong sugih upama kok ya mbok omongne. Tak omongi. Ana apa? Cangkring Malang. Terus ndi desane kene iki? Carangrejo. Carangpring. Niki Carangrejo. Lah iya saking akeh. Carangrejo. Niki diluk ngas. Ana apa, Mas? Wulan 8 Agustusan. Nanggape campur sarine Komet CS. Komet CS. Terus pengat solawatan bulan 9. Songo sapa Met? Sing ngaos ning Umi Laila. Kuwi yo gak enek aku. Enek kowe nek. Ape ra nekakno kene dosa. Lho. Sing Pak Lurah. Oh Pak Lurah. Ya ya, Pak Lurah. Nggih Pak Lurah nggih. Nang kok nak kira-kira gak percaya tak DP. DP Met ra apa-apa. Umume rak sing nanggap sing DP. Iki gak sing nanggap aku tak DP sih. Kowe mulane omahku loro kentek. Lah perkara apa? Ya tak nggo DP. Oh dagelan kok ngeyel iki lho. Ben payu. Oh iya ya, sing penting iso silaturahmi. Ora ya tanggapan kok silaturahmi omonganmu ya. Ya sik to Met, nek Pak Lurah ngiyani iki sing ditekoki wargane. Nyuwun sewu nggih Bu nggih Pak nggih. Upama bulan 8 kali bulan 9 piyai kene nekane Komet neh pripun cocok napa mboten? Pak Lurah, suara rakyat adalah suara Tuhan lho Pak niki Pak. Nah, iki lho. Iya. Cocok. Mulane ngene Mas Komet nyuwun sewu Mbak Cang. Bulan jak Slindro. Nggih. Cocok tapi nggih dalange kudu dalang roman lho ngoten. Campur sari Pak kalih anu selawatan mboten dalang. Pak ini nglayani campur sari. Tapi campur sarine Komet mau pun DP ya Pak. Sampai nek nonton gak apa-apa teko ya Met ya. Apa paron ya paron? Ora iso lah. Sampeyan campur sari sik ulan 9. Aku bendina iku campur sari pisan. Lah bojoku jenenge Sari. Oh, bojone Sari. Bendina soriawan bengi wis campur sari. Sari wong kono Sari kalih rapet nggih niku nggih. Enggak. Sari rapet. Kan bojone dalange jenenge Sari Puspa. Oh, Sari Puspa. Nggih. Mulane ngeten Mbak Cangik, Mbak Limbuk Mas Komet. Sampeyan iki dibutuhne wong akeh dijaga kesehatane. Mergo ya suwane sampeyan pinten umure? Ya sene lak 45 lan. Umurmu Met? 45. Nek Mbak Cangik nyuwun sewu Pak Dalang Rohman. Wah. Roman Yoswa pinten Bapak? Kula 60. Nah iki. Lho, masa nggih? Nggih. Modele kok kaya 59 to? Oh iya. Lah wong kacek setahun lho, Met, kacek setahun kok ya. Iya. Kacek setahun. Makane layak wis ora nek untune iki layak. Oh nggih, wong jenengan mriki nggih dadi iki untune gletak-gletek mula lali. Awe gumen Met. Biasane lek dalang kondang iki dalang laris ceklane iki HP iPhone 17. Paling enggak minim 13 Pro Max lah. Kowe ngerti iki mau apa? Ceklane apa Met? HP sungut.
Iki gak apik jarane sing mburi kono. Iku apa gak apik lho, Pak? Ya apa? Iku gawe kuping. Wow, ya ora mergo ngene Met dari segi fisik kaya Mbak iki kurang dijogo kesehatane. Kaya panjenengan Mbak Cangik, Mbak Niku, Mas Komet iki ming sharing. Iki ora nuturi iki ora. Nek segi dari umur 40 munggah iki biasane kekurangan B3 Met. Napa niku? B3 lho. Iya ta Met. Kok malah meten-metene kancane lho kowe. Alah sing nomor 1 iki balung padha linu. Nggih mboten Mbak Cangik. Nggih. Oh iya iya. Pasti iki iya bener. sing nomor 2 niku budek nggih mboten Mbak. Nggih. Nah kuwi aku sik normal kok kono nggih. Durung kono durung. Pasti niku kumen umure ngunjak terus saya suwe iku pasti balung padha linu, budek sing pungkasan kuwi bawur. Apa iku? Gak roh wong lho Met ngene iki lho. Mripate Jenenge- mlawur. Ngomong PC ngono. PC ku ora Honda Met, Honda PC. Pecek. Tak tapuk sisan ya. Kudune kuwi di apa iki di kudu. Lah kene kasih to. Ya ora. Masih usiane olahraga tak jaga. Alah paling-paling kaya kowe iki balungmu ya mesti linu. Lho ora nu sehat Jajal alhamdulillah. pamane ngene. Ora apa-apa. Ora krasa pancen jek olahraga terus kok. Aduh. Enggak. Iki jenenge balungmu do linu iki. Ngene. Linu. Balung do linu. Lah balung dikere ngene kabeh sapa wong yo? Carane kuwi enek Met. Carane balung linu. Carane balung padha linu ben sehat kuwi. Ya ditularno karo cangkring malang kene. Iya kaya Mbak Cangik nyuwun sewu dipun serat iki carane. Monggo. Carane dipriksakno ning gone dokter. Dokter. Sedina biasane nek gak disuntik, diwenehi obat Aja suntik aku. Gini. Aja suntik aku, gak wani aku. Lho lah gini Met. Ah, loro, gak seneng aku. Loh, Aku pil ya aku. lho nek pilku genah carane anut anjurane dokter. Iya. 1 hari 3 kali. Kali. Esuk Besok loro, loro. awan loro, Awan loro, sore lore. Sore Sik to. Esuk loro, esok loro. awan loro. Awan loro. Sore Sore lore. Awan sore lore. Sore loro. Esok loro sore lore. Sororo. Kowe malah bingung. Ya yo, Aku mau kok jero wis bener kok. lah ya maksude Wong wis esuk esok loro sore lore. Lho, Gara-gara pil apa? maksude esuk ku Iya. loro awan loro sore. Ngene lho, ngene. Sore ngene. Sore ngene. Carane wis ngerti apa ora ngombe obat iki kaya kowe iki. Ya ora ngerti aku ora tau lara. Lara kok larang. Indonesia. Carane nek kowe pengen sehat, nek esuk kuwi carane ngombe pil utawa nguntal pil. Iya. Nek ana bocah sekolah mangkat sekolah kuwi untalen Met. Sak sepatu-sepatune. Seragam langsung digelap. Maksudnya iku nek ana bocah sekolah mangkat numpak sepeda untal Met. Lah iya, Mas, berarti rak sak sepatune. Sepeda ya aja lho, iki gak kolu kowe. Ya Allah le Met bocah kok goblok kuwi. Maratuaku ya omong ngono. Lho. Maksudnya kuwi nek ana bocah sekolah mangkat kowe wayahe nguntal pil. Wah, lah ora. Roro mang lho Met, esuk ro. Kowe ora omong wayahe kok. Esuk Nek ro. bocah sekolah budal untalen lho. Bocah sekolah ora roh dosa, ora roh apa-apa ya kon nguntal. Maksudnya mangkat kowe wayahe nguntal pil iki Pil. esuk. Lek awan. Awan ki anggere nek wong adan dhuwur Allahu Akbar untal. Cek langsung cek. Hau. Sing ngadan nggonku gedhi, Mas. Aku apa kok lu aku? Jenenge Kamdi. Ya Allah, Met, iki wong goblok iku. Maksude kowe iki nek ana wong adan ki wayahe nguntal pil. Wah, lah ngono to. Lah mbok untal adan mbok untal nyapo. Iku nek awan. Awan. Sore. Sore anggere ana srengenge kok ambles parake ngulon untal Met. Wah, panas no. Srengenge. Panas, gak iso. Iya. Patokanmu angel kok. Maksude wayahe ngombe pil ngono lho, Met. Ya ampun. Omong sing jelas ngono. Lah ya wis jelas ngene lho iki. Oh, iso. Carane kuwi nek kowe pengen sing ramuan utawa sing tradisi, Hmm. sing herbal enek. Jamu ngono. Jamu. Pomo kok awakmu pegel-pegel kesel ngene iki aja ninggalke ramuan tradisional. Tradisional. Kowe pamane kok anggere awakmu kesel pegel, ngene iki kowe ngombe jamu sing digendong, Met. Bakul jamu sing digendong. Bakul jamune sak loro to. Lho, Lumpuh. Bakul jamu digendong. maksudnya iku bakul jamu sing diadai botol kuwi lho, Met. Lho iki jen apa bakul jamu kok? Bakul jamu diadai botol iki sepiro gedene bakule? Duh, Met. Maksudnya Ini jero botol. bakul jamu sing diadai dunak nang guri iki lho. Walah, kowe periksa ta. Lho, bakule.
Bakule diadai dunak. Jamu iku lho pegel lino, asam urat dan lain sebagainya. Iya ya. Yo apa Duk? Nggih to, Mbak Sangi nggih. Kepitung cara ngono alus basane. Pripun? Duk, alus basane. Lah nek kono iku lak jare nguntal ayo. Heeh, lah nduk kene kok gak apa Duk ngelek. Lah, ngelek ki lho, Met. Carane kowe ngelek bakul mang. Ngelak. Heeh. Aku padha karo HP ku yo ngelek Dik. Ngelek kowe iki. Kuwi kudune ngono kuwi iki biasane balung padha linu. Rak ngaten to Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, Pasti. Mila niku aturi anak kula Limbuk wong pun leres Mas Lendro. Mulai bojone gorane kok kan nguntal. Nggih, mriki ngelek. Iki apa Duk? Ngelek iki. Lah, ngelek iki. Kono Met nang lek-leken kono wis. Wah, jenengan riyen monggo kula aturi ngelek. Kuwi Ora tau ketemu ya tadi omongi aku asline musuhan karo iku. rasa digagas ben ngelek lah. Bane jenenge Pak Roman Rokim. Ki ngelek ke mau ki nek sing nomor loro ki biasane budek, Met. Apa iki? Kaya kowe iki budek. Kok Kate kaya upama, Mas. Dalam Namine sinten? Komet Omahe ngendi, Mas? Bojonegoro. Sampun kagungan bojo, garwa, Kagungan pinten, Mas? tunggal. Anake? Kalih. Anyanyane. Apane? Budek kowe iki. Wong budek ngono kok gak ngaku to, Met? Ora, sik Mas, sehat to. Mas, namine sinten? Komet Omahe ngendi? Bojonegoro. Pun kagungan putra? Mumpun kalih. Heeh. Budek ngene kok, Met iku kok. Piye bocah Iki iki? budek ya, Met, asline kek, Met. Mas ya kowe ya budek. Ora iso. Namanya siapa? Slendro, Rumahnya mana? Bluro, Jawa Tengah. Anaknya berapa? 1. Alam mana? Aku mang rene numpak mobil, Met. Alam mana? Mangan bebek goreng enake ndak umum, Met. Alam mana? Alhamdulillah ning gone Pak RW disuguhi jeruk, disuguhi manggis, disuguhi apa iki jenenge kopi. Alam mana? Aku dikei mangan ning kono enek rendang, enek opor, ana rawon, Met. Enake ndak umum. Alam mana? Alah piyai kene grapiak semangat dalange Pak Roman wayang bengi apik ndak umum, Met. Aku dhewe gak jelas kok kowe jules. Aku dhewe bingung. Alam mana kok ya dijawab Sing penting kan gak budek to, Met. Kuwi ora budek ning kuping usul. Lho, wong sing penting iki ndak budek, pinter, cerdas. Iki biasane budek. Budek. Sing nomor 3 iki sing pungkasan iki bawur. Bawur. Utawa nek mriki napa, Pak, nek bawur niku? Picek. Blawur, nggih Oh, blawur. Blawur nggih. Blawur, Met. Blawur. Kurang kasar Jombang kok blawur. Lah Apa? kok Picek. Iku anake kuwi kok. oh iya. Iya. Ora sate deng aling-aling kok ya, Met. Iya, iya. Dadi iki pas Met nek motone blawur piceken. Blawur. Kawani. Kuwi kaya kowe barang iki kurang awas. Kurang awas piye to? Kene cek jelas. Iki piro? Siji, Iki loro, iki telu. ora iso 5. Lho kok 5 telu? 5 ya, Met. Gak iso 5. Lah sing dodok iki rambut hitung loro iki. Wah. Kok gandeng ngene kok lho. Iki ya melak. Melok kancane kok ora melok iki ya. Berarti piro iki? Iki 5. Woe 6. Lah kok iso 6? Lah iki gagange lho. 6 kok. Lah iki jajale tanganmu. Ngene, ya ora 6. Ya 7 ya, Met. Kok iso 7 lho? Lah iki 5 iki gagange, lah iki wite. Enek wite ngene kok. Itu. 8. Lah kok iso 8? Iki gagange. Iki wite. Ya. Lah iki woe iki. Nggonmu cilik lho. Mbok cendel iki. Lah woe kok mbok krekep ngene kok. Kok cuwi layak bojomu kok WA aku ae. Beapi. Gak. Wah, lali. Wo. Niki piye? Mbak Cange, Pak Roman iki. Keceplusan. Koncoe, bojoe arep di WA-ne terus. Aku jan kowe tak jaga, Mas. Lah kono WA terus. Wis. Oh, ora nyapa-nyapa kirimi foto. Lah aku kan yo ingin lho. Oh, alah bentuk iki, Met. Sumpah lagi pindho. Anu piye? Gak. Sik tak urus kowe, Met. Nyapa, Kanca lho, Met. Iya, ya. Masa bojoku pincang lak kowe doyan, Met. Ngene iki, Met. Duh, sing pincang ta? Ya pincange. Mosok sing kuwi. Ya bener. Bojoku sing pincang ngene, Met. Gak masalah aku pas mendem kok. Ngawur ae bojone. Menghibur cangkring Malang. Lah nek menghibur iya nyuwun sewu, Mas. Iya. Piyai kene iki wis pirsa Pak Lurah serta ketua panitia wis paham. Selain Mas Kometku pinter ngelawak nggone nglucu ndagel. Beliau itu punya talenta yang luar biasa, tidak seorang pun yang tahu dengan talenta Mas Komet. Jadi siapa? Jare bakul-bakul iki mau. Suarane Met MC iso kowe. Iso gaweanku sak urung ngene iki MC ya. Sak upama MC kaya orkes mau, sore campur sari. Pangan aku.
Iso tenan ra? Bisa. Jajal pamane MC. Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir tentunya di kawasan Cangkring Malang tentunya, Cok. Untuk Anda semuanya yang sudah hadir. Meskipun dalam keadaan hujan rintik-rintik namun tidak menyurutkan semangat Anda semuanya. Mulane aku gak iso ganteng iki gara-gara mbok ngenak-ngenene lho. Iki irung apa talang jane. Lah aku kok bukan apa iki ngelek tanganmu to, Met? MC ya kudu MC ya lah kok mbok ngelek tanganmu ngene. Teko telak ya, Mat. mul. Kula dikon ngelek. Anakku tanganan dulu kok. Pitados Mas Slindro. Nggih. Ah, kula kapan dari kan diparingi informasi saking Abah Girun. Nggih. Lho, anu Pak Roman, nek komet wis sembuwareng iso, wis cocok kuwatir. Tenang nih, Pak. Saya ora iso ming bayar utang tok, Pak. Ya Met ya. Lah niki. Ana niku mboten cirios teng kula. Pak Girun, cara multi talenta. Dawuhe Pak Girun ngoten. Ora siap yae kene sapa sing ora pirsa. Met guyune iki sithik wae. Sithik ae kaken kuwi. Oh iya. Oke, baik Bapak Ibu semuanya yang sudah hadir. Saya panggilkan salah satu artis yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah tentunya masyarakat Cangkring Malang, Cok. Ada siapa dia? Hah. Ujat irungku. Jare kon Siti. Maksudnya sedingan ae kok. Jare mau Iki jane gebres apa arep nyarke MC? sedengan. Sedengan ae iki kok kocluk. Oke. Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Hadir tentunya spesial di kawasan Cangkring Malang, coy. Ada deretan artis yang sangat istimewa untuk Anda semuanya. Tak panggilin satu persatu siapa dia. Metu telek. Wong ora tau bener. Ya ora bener nyarno iki sing apik, kena MC dangdut. Dangdut. Upama MC dangdut, Met. Dolalah dek sing nyarne iki nyuwun sewu ya Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wong jok kala mangsa iki nek wayah sasi ruwah, sawal iki MC ki entek, Met. Entek rame kok. Upama dolalah nek penyare nek MC-ne umure 79 niku piye, Met, nek nyarno, Met. Dadi MC. Nggih, nyelen Iso. Lah karo pake kan gak tuwek MC iki. sang saya dangu ini kan menungso sang saya sepuh. Sang sepuh lah. Kreativitas anak muda ini berkurang mergo seolah-olah dipandang sebelah mata seniman Tuwek MC. ya? Iya. Umpamane MC tuwek, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saudaraku masyarakat Cangkring Malang tentunya ada beberapa artis untuk Wis ambulan, Pak, ambulan, Pak. Wis sampe bongkoe cek MC. Lah wong wis bongko ape wis wayahe kok ya dadak MC. Sing keterlaluan iki nyapa nganggap MC calon mayit iya. Lah, nek iki kowe ora mungkin iso, Met. Apa lho aku sing gak iso. Upama kowe ngemsi ndelalah ngemsini wong mati kowe iso apa ora berangkatke wong mati? Niki angel nggih. Ayo ra iso ngene iki. Angel. Teng Jombang di boten enten lho. Mboten enten to niki. Mojokerto nggih boten wonten. Mojokerto ndek enek iki, Met. Dangdut. Dangdut. Lah ya cara dangdut. Dangdut cara dangdut ngemsini wong budalke wong mati nganggo nada dangdut. Soalnya- Iki jarene Pak Ketua Panitia. Iya. Lek aku nge-MC iki, engko ditambahi 500. Sapa sing ngomong? Pak anu, Pak Eko. Gak. Lho, lah ketua panitia Pak Eko iki? Aku usul dhewe. Oh ya wis. yo. Loh, mayit kok tak yo. Mayit. Budalke mayit kok yo lho. Lah tapi versi dangdut kok. Oh iya iya. Yo, Bapak Ibu hadirin para pelayat yang sangat budiman, perlu Anda ketahui semuanya, cow, bahwa mayat yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Untuk itu, mari kita doakan berada di tempatnya di sisi yang sangat disayangi Allah Subhanahu wa taala. Ada siapa dia? Saya napa saya? Piye tak budal Pak? Kok ngawur Maksudnya bayange. wayange dibudalke. Ya lali aku. Wow, ning luar biasa tenan Mas Kemet iki. Alhamdulillah. Nyolong kethek tenan Mas. Nyolong petek kok ketek iki jane. Lah tenan kok paribasane iki didelok dari segi piyayine ya ora gedhe, ya ora cilik nemen-nemen ning suarane ketok gedhe enak.
Landu. Wis kaya apa iki bathok bolu isi Lek. madu. Ya. Kula nggih mboten nyangka Mas Lendro. Dalem. Nggih, pinanggih wonten lebet iki mboten nyangka nek Cak Komet ternyata talentanya betul dawuh Abagirun luar biasa. Pak Lurah mawon mau sampun nyuwun teko kalih kula. Nyuwun pirsa Pak Lurah. Terus pundi to? Mas Lendro, Mas Komet iku didelok kaya ngene iki piyaine meneng ngombene apa Mas? Kowe mbok omongi Mas ngombemu apa Met ki Mas? Banyu aki, Mas. Lho niki lho. Lah jenengan pengen kados Mas Komet ngombe apa Met? Banyu aki. Lah sesuk menjenengan nek bar mayang ngunjuk mawon banyu aki ya Met. Oh, ngoten nggih. Nggih, Mungkin mungkin napa? Sedina pira Met carane Met? Ya? Sedina. Pokoke esuk loro sore-sore rong gelas. Ora gelas. San surotetan potong ngono kene. Yo, apik. Kuwi nek sone apik kaya ngene iki. Mak iki Mas iki ya apik lho. Sok-soke kalau mangsa nyuwun sewu Mbak Cangik Mas Komet. Niki son rak biasane sone ming mek sithik mawon ngoten niku. Cilik gek napa spekere jero wis do suwek kabeh lho Met. Kuwi piye nek Aku tahu tanggapan ke son tahlil. mini kompo kuwi ya? Ini kompo. Setelane gur telu Mas. Bass, volume karo triple. Kuwi telu tok ya. Ora nek apa iki Aku efek ki kene. arep gak mangkat ki kok ya duwe. Mangkate lah ngono. Bareng aku lagi salam wis gak jelas blas. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir mereka wonten terkene sasare karakter. Wonten sampur seratus sekararat. Dadi kok dodon ki koyo campur sari kok jenenge sekarat ngono. Padahal ki sekararum karepe ngono. Mergo gak jelas gara-gara Sone bosok. sone bosok campur sari sekarat. Iya. Sekarat Nek dhewe. son iki ya penak to. Penak Mas. Dari beberapa widodari Mas Komet. Nggih. Sindene yo akeh ya Met. Nggih. Wayu-wayu gek wedok-wedok kabeh Met. Wedok, Cara kowe kon milih sinden Jiro Lupat Monem, sing mbok pilih sing ndi Met? Aku. Ojokane Sing ireng iki ya Met. ireng ki gak lanang to ape. Gak wani karo sidanku sing lanang gak wani. Wani aku. Wegah. Napa kowe kok wegah? Masa kamu itu ndak tahu loh. Jarwo, itu lanang. Iya toh? Dari samping kan roto. Ketaranya apa Jarwo? Nah, itu. Kowe kok ngerti nak suarane Jarwo? Yo ngerti aku tau di TV. Koncone Jarwo sing sop anu kancane Jarwo kae sop. Sapa? Jenenge sapa kae kancane Jarwo? Adip ta Sing- sapa ya? Iya, Bos. Ya kuwi to. Jenenge sapa? Sapa? Ah, sapa Jarwo? Nggih, sapa? Lah, lho lah nggih sapa? Lah ya sapa? Sing Oh, Bos. lah sing ra sapa? Lah iku. Jarwo. Sapa? Lho. Lah ya. Soalnya Jarwo piye? Sekarang ya, kamu itu dibilangin kok ya. Sini, Adit. Sapa? Iya, Bos. Sekarang, Bos. Adit. Bang Haji. Upin. Upin. Itu malah kartun kabeh keton aku nganggur. Ya iso kowe kudune iki seolah-olah dagelan iki sapa ngerti? Jarwo. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Suaranya siapa? Sapa? Goblok. Sapa? Cah cilik apa lo? Suarane sapa? Bang Haji. Roma Irama. Iku suarane Bang Haji Rumah Irama to. Jangan lupa minum yang ada gambar badannya. Apa itu? Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Aku tuku loro dadi sikile 6. Oh, Ya kan? ngono kuwi ya diomong nek kowe iki tuku mloro iku jenenge blarutan sing mbok tuku iku. Larutan, blarutan. Lah tuku mloro Sinten Sinten? kepareng jumeneng riyen, Pak? Lah monggo jenengan pilih sing namine sinten mau? Bebas. Sing Bebas, nggih. Milih Met. Tenan bebas? Nggih, monggo. Pojokan niku sing betul HP ijo. Sing HP ijo sapa to? Nah, niku. Met iku wis expired, Met. Heh? Wis expired. Aku senenganku ngono-ngono kuwi. Ah iku mbaknya iku wis. Nek Cara kuwi gak kakean permintaan anggere nek dhuwit klitik karonan Remason beres. Saya toko beres ki. Lah kuwi anggere iso umur-umur sak ngono anggere iso glegek nek apik to. Lah glegek wis bolak-balik nyekel kok kuwi nuntun no, Met. Yo milih sing apik. Nyuwun sewu, kula ngambil sindene tunggal, Pak. monggo niki wonten Mbak Denis. Mbak Denis. Oh, Mbak Nggih. Denis Met. Wah, iki Tapi Ya katut. iki putrane Mbak panjenengan. Cak Slendro. Nggih, dawuh. Mbak Denis ini nggih multi talenta cuma nggih materialistis. Loh, sekarang nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Dalang. Wanita itu harus materialistis, seorang laki-laki harus kerja keras demi menghidupi seorang wanita.
Wong wedok kok ora materialistis jenenge wong wedok. Kok celuk. Ya met ya. Ya met ya. Aku gak roh lho padahal. Wis tok mbelani aku. Mbak Denis sing pundi, Pak? Niku sing mesti iki bocahe nek Denis lho met biasane tanggoku iki Denis iki pawakane iki lencir kuning cilik, wong ayu. Ora mesti. Iki gak. Lha kowe karo to, Met? Lah aku suwi karo kene kok. Maksudnya pacaran bebojoan? Pacaran bebojoan gak ya tak batin tok wis suwi ngono. Lah batin suwi kok mbok omong. Suwun wonten diajeng Denis. Langsung disempoti to. Anu medal ngriku napa teng mriki? Teng mriki, Pak, teng mriki, Pak. Iya. Teng mriki nggih. Teng Pak. Oh teng panggung nggih, ngapunten nggih teng mriki nggih. Monggo Cak Komet disuluki. Larase disuluki. Nggih. Tok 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 tok. Ora serpek nggih. Tok tok tok. Oh niki serpek Jawa Timuran nggih, Pak nggih. Wah. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Denis, mikrofonipun sampun diasta. Tak kawan kentongan mana. Loh nggih. Wah, benjang nek menawi tanggapan malih mangasta kentongan nggih. Nggih. Wah, selamat malam wilujeng dalu Mbak Denis. Nggih wilujeng dalu Kang Mas. Wah, pripun kula niki ngerti asmane mireng ning ora ngerti karo piyayi. Nggih kula nggih dereng tepangan kali jenengan. Paring asma kepanjangan. Oh kula Denis. Mbak Denis. Panjang sekali namanya. Siapakah dirimu? Nanti saya fotokopikan ya KTP-nya ya. Ini mau mek mekar apa mek apa? Pakai FIF saja. Oh FIF. Iya. APE Dira bunganya 13%. FIF saja 7%. Oh apal men nasabah lama betul ya. sekali. Nama siapa? Denis. Rumah. Rumah saya. Iya. Rumah yang mana ini? Rumah yang sekarang ya. Oh rumah sekarang. Rumah sekarang ada di Bening, Gondang, Mojokerto. Oh Gondang. Yang Halo. Pun kenging. Ai cola. Mbak Denis nyuwun sewu, pepatah Anjing. sudah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Paring asma kula selindruk saking Bluro Jawi Tengah. Oh Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jauh sekali ya. Betul, 5 jam dari 5 sini. jam dari sini. Kak apa bayarannya kan akeh toh? Alhamdulillah. Sakit silaturahmi. Ngene iki awake dhewe ketok grab ya Mbak. Lah yo nek bayarannya akeh aku mbok yo dikeki titik. Selamat malam, Mbak. Sopo sih? Loh, Sopo? saya yang namanya saya Sopo iki? Kok sawangane kok sok kenal banget. Sok kenal yo Mbak yo. Kan kita belum berkenalan Nek awake yo. dhewe biasa melok ndro kok yo Mbak yo. Kan awake dhewe wis biasa yo biasa nang pasar Mojo Agung. Kuliner. Dodol berambang kan yo ambek aku. Sopo sih? Sopo sih? Mas Hasil lo belum kenal gua. Kok elek ngene mang kok yo melu aja gawe rai sing iki po. Kayak ruwae. Yang satunya belum garing, jadi ini enaknya. Sing kapanane kok mamel kae to? Hah? Sing mamel iku to? Lah ngono kok yo. Wis mamel ya iku gak usah digawe iki yo gak usah digawe ganti liyane. Aku sing liyane kae diteleki pitik ya Met Iya, ya rai. makane temen tuh yo, Mas, yo. Rai sing nomor 3 diteleki pitik ya Met ya. Saiki diteleki jaran. Iki gak repot tak siri ya wis iki. Apa iki majilan? Apa kuwi? Omongane gatelno. Disiri piye Ora yo diteleki jaran lho. Lho, iku jenenge anu Mas, rezeki. Rezeki Met. Heeh. Biasane nek diteleki cecek biasane untuk barokah. Biasanya kan nek titik to, titik kok tai lalat jenenge to. Iya. Nek tai lalat kan cilik to. Cilik. Nek gede Tretong. Ya. Sama pelok ngono. dazo. Neng nyuwun sewu lho Mbak Denis. Nggih, Kang Mas. Piye kaya panjenengan iki degane klopo ijo bejane sing dibojo piye Nggih, ayune nggih, kaya. Kang. Sampeyan duwe pacar purung to Mbak? Dereng iki, Mas. Sampeyan iki urung duwe pacar. Nggih, dereng. Ya ampun kok padha karo aku yo Lah duwe iso, pacar. ayo yo piye? Oh pacar-pacaran yo. Ya apa iki njaluk nomor WA-ne apa piye? Mbak, Apa? wis mbok pikir tenanan. Sopo? Di bojo nang urip nang alam donya pistane kok di bojo kayak tremos. Lah gak apa-apa ganteng kok. Iki pelawak
mahal iki. Ngene iki ganteng lho. Kucingku loro ki gabres. Lah lha apa? Iso pahing. Penghinaan Mas, penghinaan iki. Kowe ngenyek iki ya. Ngenyek iki. Jenenge kowe ora seneng karo wong wedok. Dah, Iki iso. jenenge body sing semlohe, Met. Kowe ndek bojo lemu iki bejo lho, Met. Mergo wis ana pariane, ketu biru aja disikat, nek disikat eman bludrune. Terus Artinya duwe bojo lemu aja mbok pegat ya, Met. Nek mbok pegat kuwi eman empuke. Lho, gak ya sing digoleki ku apa? Empuke. Kowe nek turu ngene, Met, ning gone mlumah kene iso Heeh. mbok nggo bantal, Iya. ya to. Miring ngene iso mbok nggo guling. Heeh. Jajal, Met, keloni sewengi miring ngene rak kram sikil, Met. kuwi ra masalah embruke. Sing bener ngomongnya, sing santun. Loh, lah ya embruk to. Gak usah ngeter-ngeter cangkeme wi. Walah, pancen iku lambene dawa, Mbak. Lah, Cara iso. lambene dawa cara mesin saiki kombi, Mbak Nek. Kok kombik piye to? Iku Mesin sing panen. panen paring. Oh, iya. Oh, mana? Empuk. Empuk. Aja. Lah nyapa, Met? Nek iso kan diet. Lah lha apa ngono? Lah kok diet Lah iki? kok iso ngene nyapa? Carane diet piye bojomu diet? Bojoku diet. Terus priye? Ambune. Hah? Ambune lho. Hubungannya dia tambah ambuwi apa? Wah, gak ngerti anggere mapan turune diet. Kok ngene to aku ngono. Dadi wis tak pengen Walah. diet, kok aja sampai diet tau. Tibake bojomu bokonge bosok kuwi, Met. Kelepe bocor. Ora Iya, iso. diet. Nyuwun sewu lho iki. Ini digadon apa dinapane? Ya timbarne ngene, Met, ku terus digoreng bar kuwi. Heeh. Lho kok enak to? Iki piyai iki ya sebat multitalenta. Multitalent. Ngeludruke ya apik. Cara pemain ketoprak ya iso, pemain film ya iso. Nek ndelok model-model ngene iki wis mesti apa ya jenenge ora bapake, ibuke mesti gak ada. Mesti yo apik. Cedak maksudnya. Wis maksudnya apa ya? Apa ya? Buah jatuh tidak jauh dari Dari Gak pohon. mesti. Heh? Gak mesti. Kok gak mesti? Nek colong bajing piye? Bajinge iki. Maksudnya ngeten lho, Mbak, kacang Piye, ora piye? ninggalan jarak. Lah. Gak mesti. Kok ora mesti iki? Lah dilelesi wong kok. Ayo, Lah, kacang atom. Gak enek lah jarane kacang atom ini. Kacang atom ya lek ya. Terima kasih lo sudah membantu lawak kita. Matur suwun lho, Pakde Matur ya. suwun lo. Meneh bijak sepelan jari. Matur suwun kacang atomipun. Ya, Met. Dalam. Iki Mbak Denis iki tarung-arungake iki piyaine selain nyinden iki Ya. selain ngodruk. Selain apa ngodruk? Lodruk kok Ngodruk. Ayo, selain ngodruk iki pemain film ya iso lho, Met. Lho, cara peran adegan iki biasane nek film nyun sewu pirsa Roma Irama, Bu. Nggo pirsa kowe. Roma Irama niki gathokane biasane nek pramen atau pemain film gathokane sinten, Mbak A? Ani. Asu. Mbak. Asu gundule Ani. asu. Ya so. Iki Ani. Kok ani? Ani. Iki Ani. pramen Ani nek biasane sing ngiringi rak musik. Musik. Sarene iki musike wis mulih. Wis mulai. Diganti gamelan. Ganti gamelan. Wah, cara ludruk ning bahasane Indonesia. Ngono. Soale sosok ludruke lakone Sarip tambah oso. Terus? Ya, Kak. Iki digenti Ki anyar, Joko Sambang wis biasa. Iki digenti Apa piye? lakone Ani karo Roma Irama. Ani arep dipek bojo Roma Irama. Rama. Pake gak entuk. Iya. Sing ani sapa? Sing Ani kowe. Mergo Anu. kan pas. Sing Roma Irama sapa? Sapa nek gak bajul kae. Lah ya mau tuh aku elek ngene ganti raine so. Ora apa-apa. Gak enek liyane ta. Sampe mang go dagelan mek loro ta. Liyane Ora. golekno ndek kotak-kotak ngono lho. Ora apa-apa dilu engko kene kayak kalender ya. Iya. Sing Kok kalender to? Sampai namen. siano sik ludruk Iya, ati iya. yo. Oh iya. Kene tak dong ngene iki ya. Wis Aku dadi- demi iki ya. Aku Demi dadi warga. Pak Yani, Pak Yani. Bapak Yani. Oke wis. Adekane sik pertama. Bapake kok cilok. Mbok ya. Aja ngono to. Iya ya, kok Ngono bapak ya iki ya bapakku bebas ngono pelosok. iku. Iki lakone aku berarti. Ya. Peran utama iki. Siarne nggih. Ya kono sik tong tak tok. Ngene iki. Monggo ya disiare. Ya, Oke. ayo kamu siaran rono sik. Apa jenenge ludruke niki, Pak? Siksa anu nggih, siksa budaya nggih. Nih, ngawur. Ngawur. Rindu job. Ojo ta. Apa jenenge? Sing Pak? penak. Ludruke Pak Roman. Roman CS. Apa iku cak slendro ya, Met? CS ki apa? CS ya. CS ki ces. Oh iya. Ini ces. Oh iya. Tak kok ya sing Iya. kamu gak ngerti ya. Gak CS. Odrok Roman CS. Hadirin yang berbahaya,
Bahagia. Hadirin apa Hadirin yang berbahagia, saksikan pagelaran Ludruk Romansi Asia. Pada kesempatan malam hari ini akan menampilkan sebuah cerita Ani dengan bapaknya Ani digondol tikus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak bacok ya kok. Lakon sebuah cerita cinta tidak direstui orang tua. Yuk, dung tak tong. Dung. Dengan ngangge ndok asin setunggal, Mbak. Nggih. Nyapa kok ndok Eh, barang. Kok jek kok berjaluk mangan iki piye to? kowe iki pemain disiarne kok tidak Dasar. menghargai Wis ape main to? Gak penyiar. sopan banget to. Pada pagelaran malam hari ini Ludruk Roman JS menampilkan sebuah cerita cinta tidak direstui oleh orang tua dengan peraga-peraga dan juga pemain-pemain terbaik Jawa Tengah dan juga Jawa Timur. Bapak Ani, Bapak Ani. namanya Mas Eko, yang diperankan oleh Cak Selendro Muhammad Saputro, dan juga Ani diperagakan oleh Mbak Denis Wijaiyanti, Gendung petak, gendung. dan juga Roma Irama diperagakan oleh Bapak Roman. Loh. Loh. Pemainnya wis jangkep aja tutuk kene. Lapo? Rumah kok ISIS. Lah iya. Aku ki lho kok. Diperagakan oleh Cak Komet Bojo Negoro. Selamat menyaksikan Ludruk Roman CS. Telunyur, Trung. telunyur. Padha nanti wong. Sudah beberapa dina saya ini kerja. Le, Beberapa hari Dina. Sudah beberapa hari. Sudah beberapa hari aku nggak pulang. Sekarang pulang anakku sudah tidak ada di rumah. Sudah saya sekolahkan biar pinter, biar sukses menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Tapi kenyataannya Ani belum juga pulang. Ayah. Ani. Aku pulang. Slow motion. Oh, iya. Baleni, baleni. Slow motion ya. Slow seni alon-alon Slow. blok. Ya, ya, Alon-alon. ya. Ani. Gerakan nih. ki perlambat. Ayah. Sing siji ki kok gak slow motion belas to. Sing di Gedandul, gandul. oh gamelane. Iki ndang to iki ndang di play mana iki Oh, iya, iya. iki bokongku. Ani. Play. Ayah. Api. Daya kundi. Iki keluarga koceluk iki. Ayah. Hei, Ani. Ayah, ayah kemana saja dari tadi ayah? Ayah kok siku. Ayah. Oh lah, Ani PC matane. Ayah di sini. Ayah di situ ternyata. Lo droge. Pi, tung tak tong. Ani. Ayah. Di replay. Ada. Di replay iki, di replay iki. Ene lindu. Lindu lokal. Kali dulu lokal ngopo? Ora ngrasakno kower ya. Orang rindu. Makanya jadi pepet-pepet mau Aja dulu cek gak dipepet. keri. Ani, Iya ya. kamu tahu nggak Ani? Bapak itu baru aja bapak pulang, ayah Ayah. pulang. Ayah pulang kok Ani sekarang sekolahnya kok sering pulangnya telat. Ngapain aja Ani? Ya biasa lah ya, kan anak muda. Bukan itu, anak muda ini sebagai generasi bangsa sekolah yang pinter, yang pandai. Assalamualaikum. Sudah pinter. Aku metuku kapan? Tidak menerima, Oh, saya tidak menerima tamu paket, dulu paket ya. Renek. Oke. Ani, Ya ayah. ingat kata-kata ayah. Apa ayah? Karena orang tuamu, ibumu sudah tidak ada yang mewakili hidup segalanya, hanya ayah Ani. Iya ayah. Kamu pengen apa Ani? Coba kasih permintaan. Pajero. Ah, bongko weh. Oke, Ya. besok saya curikan Ani. Kok dicurikan ayah? Wes ora dadi paham rapopo. Motor keren emosi ndek Janganlah gedang kok. ayah. Wong miyoe kredit tok jaluk. Kan cuma Pajero ayah.
Ayah belum kuat Ani. Kamu sekolah yang sukses tidak boleh pacaran. Iya, Ani. Ayah. Ayah mau kerja dulu ya Ani. Kamu di rumah aja ya Ani ya. Iya, Ayah. Iya. Tung tak tong. Ya Ani. Ayah. Sek. Kaya celeng. Weh, kowe dadi apa? Celeng. Dadi masalah. Loh, gak kowe iki lho peranmu dadi apa? Sire Roma. Lah Roma teng ngene kaya maling iki lho. Lah iki kok goblok. Roma isih berwibawa ngono lho. Loh, pertama wibawa tapi iya. karena tidak disetujui oleh Hasu ini, saya kan ayah ini. Saya kan Oke, baik. diam-diam. Oke. Anggo musik. Iki etok-etoke genah-genah ngono ta? Oh ya. Ek. Aneh. Etok-etoknya saya kora-kora ya. Aneh. Aku sudah tidak. Sek. Op. Lah kono nyapa to Ani kok nganggo ngene iki. Walah, Roma Kok kontrol. iki film religius kok. Lah yo kok Kono malah nganggo Roma ngene. Terjadi Ani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Iya, Roma. apakah kamu mengingat aku? Aku ingat kamu. Kamu Roma. Ya Ani. Iya, Roma. Iya. Memang. Jangan, Roma. Aku- Jangan. Ani. Roma, lepaskan. Jangan. Iki Ani meteng. Ani meteng. Lah kok Ani meteng ki? Bener nak anake Roman. Anake kok Eko, pane Oh iya Pak Eko. Aja ngono. Lah aku kudu piye to? Ani iki jual mahal. Oh, ngono baik. Heeh. Sik setelan jual mahal. Ani. Ono remote pokoknya. Enten remote ta, Pak? Ani. Remote-mu nanti. Itu ada tombol power on off di depan. Hah? On off. Kok konslet? Ani. Aku sangat mengerti bahwa ayahmu tidak pernah menyetujui kita. Namun aku berjanji, aku tidak akan meninggalkanmu. Ani. Oh, green. Romane stroke ya. Aku akan menyanyikan lagu buat kamu, Ani. Sepiro gambangnya, Mbah? Gambang. Sah profesional ini nganggo apa-apa iso. Yo, gambangnya, Mbah. Mari Pak Roman lo nanggape Harus orjen bisa. ya pisan tok. Sebuah lagu buat kamu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Asik. Aku Dah ya. Nyapuk. Roma Irama kok gatelan ya Rama. Roma kok kocrok. Kok ya sing nyanyi ini dadi Roma Irama. Lah ditaboki ngono kuwi dhek muni asoy. Kowe nek muni asoy. Ngono. kowe sing gak anu, kowe kudu senggak. Tak sogok. Ngono ya. Lho, Roma Pargo ini ke aku. Ya. Oke. Aku piye aku? Aku pun Tak mampu. Aku nyauti. Ya. nyaut. Oke. Aku pun tak mampu. Sik diparani. Ayo diparani maneh. Malam ini Dung. ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Aku pun begitu. Tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu.
Kayaknya kita harus kawin lari. Karena sampai kapanpun orang-orang itu tidak akan menyetujui kita. Kenapa harus lari, Roma? Karena orang tuamu tidak. Ani, ini siapa nih? Aku tidak apa-apa. Ayah, kenapa kau pukul dia? Aduh, Aku tidak melihatnya, Ayah. ancok. Coba pukul lagi. Loro tenan ya. Lah botol mukul rene. Sepelane gak ngono. Ya apa ya kan ya ben. Kowe ketok karo dendam iso ngapa? Lah iya ya ben. Pas tak keneno put bokonge iki. Saking aku ki mau lho gak ketok jajal Ya. balen ono maneh ta. Roma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengertilah ayah. Roma, Aku kamu adalah- sudah tahu gak? Ini Ani sudah saya sekolahkan. Mau apain kamu? Tapi dia mencintaiku. Tidak cinta-cintaan. Biar dia sukses dulu. Kamu pulang aja. Jangan. Apakah Apakah po? aku bersalah Salah kowe. bila ku cinta Ani? Orang cinta-cintaan. Ora cinta ya wis. Ndak ku remuk. Roma ora kajen belas. Tidak boleh. Kamu mau apa? Nikah sama. Tapi kita saling mencintai. Tidak cinta-cintaan. Ani, apakah kamu cinta dengan Roma? Saya terpaksa, Ayah. Halo, lu krungu dhewe ta? Loh. Ani terpaksa Roma. Ani iki kurang ajar. Tidak boleh. Ceritane iki sampean wis pacaran karo Lah aku. ya kan cuma sepelan tok kan. Iya. Kan cuma Tidak boleh. perkara ning kene. Ani. Enggak iki kok sak mentenge. Lho, iki lho truk. Eta. Klodruk kok sama tenge wo kodruk. Wes to aku tanggung jawab. Lah nek sama tenge ra jeng ngenteni sangang sasi neh. Ya ora apa-apa, kok dicepetno. Oh. Bareng somben iki to, selamatan to. Enggak boleh. Ani tidak boleh nikah sama kamu Roma Irama. Lalu aku tidak bertanggung jawab jika suatu saat nanti Ani akan bunuh diri. Apa bener Ani? Kamu mau bunuh ke diri? Lah lah apa? Katanya Roma kamu saling cinta dengan Roma. Kamu tidak bisa hidup dengan Roma Ani. Apakah aku mungkin bunuh diri hanya karena laki-laki seperti bedes ini? Ini sudah 2 kali melakukan bersama ke. Gak selindro kasar. Seperti bedes ya. Gak masalah Pak. Gak masalah. Wis. Mandul. Bedes. Bedes iku napa, Pak? Ya rada dihalusne munyuk Lah, piye lah. pancen- Lah niku lho, padha. Waduh. Malah kabeh bedese ya met Iya, ya. sak Apik seretan apik bedes. Bedes. Rada Bedes terkenal. kan cilik teman-teman dia met ya. Kaya nang nama negara modele. Iya. Apa? Bang Bedes. Bangladesh. Si pedes kok. Ikut bang. Apakah Ani bener kamu mau bunuh diri karena Roma? Aku ki Ya karepmu. jane enak apa sih? Ya karepmu gak apa-apa emang. Aku yuk gak kepengen dah. Tidak, Ayah. Bener kata Ani. Ani nggak mau nikah sama kamu. Ani maunya nikah dengan ayah. Loh lah kak yo ah. Digagahi bapaknya dewe. Astagfirullahaladzim. Apa itu? Terlalu. Kau sungguh terlalu. Kalau memang kau mau ambil anakmu sendiri, silakan. Namun ada satu syarat, aku akan meninggalkan tempat ini. Apakah itu? Kalau anakmu bisa menuruti apa yang menjadi permintaan dari Cangkring Malang, aku akan turun dan meninggalkan Ani. Kalau begitu coba saya tanyakan kepada warga Cangkring Malang. Ya, tak kakek ngeluh. Mabuk. Mbok duduk ya. Apakah warga Cangkring Malang minta lagu apa? Tidak. Roma Irama, oi kene orjene. Rene orjine man Karman. Iki kok. Lagune napa niki? Oh bisa kerinduan. Oh kerinduan bisa, kerinduan. Ah, aku sing gak iso. Loh. Iso iki met. Dayo, Betapa. jangan menurunkan kredibilitasmu sebagai seorang pelawak Pelawak iso. terpopuler Lah. Jawa Timur. Jenengan Pak Dalang dan semuanya itu belum tahu. Saya itu tahu nada, Ya. tapi gak apa lagu. Itulah saya. Apakah jenengan tadi di sini tidak punya wifi, Hah? HP? Kowe gak duwe WPP ya? Duwe. Duwe. Kerinduan bisa. Bisa. Oke. Oke. Yuk, MC Met. Gak usah. Oh iya. MC Langsung kerinduan. kerinduan gamelan. Saged kanca-kanca iki apa to sing gak iso? Gak iso tanggung jawab tok ya, Coy ya. Ada ucil, ada ucil. Ada Ucil, Mas Ucil, Mas Ucil. Ayo. Mulai, Mas. Langsung gua Opercil, pedang. opercil. Opercil, yuk. Yo. Kaget lu Mas. Gak sama Si tukang melodinya diganti dulu. Oh ya. Oh gitu ya. Keyboardnya ada ini. Nah, ini Tukang melodinya keyboardnya. diganti Keren. dulu. Keyboardnya kita. Gampang. Iki jenenge keyboardnya. Enggak. Kerinduan Bapak Sangit. mandapipun lestari. Ulau. Saya toko lestari. Lestari ki pelok ki slendro ki.
Ya lesung jumenglung. Ayo. Ferry, tak dung tak. Ya, pada laras. Betapa hati rindu pada dirimu. Terima kasih, Bos. Bos. Duhai kekasihku. Asoy. Enak, Bos. Segeralah kembali pada diriku. Duhai kekasihku. Aku juga rindu lincah manja sikapmu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Bersama Roman Campur Sarinya Indonesia. Yuk, asoy. Gelisah, hati gelisah sejak kepergianmu. Tak sabar, aku tak sabar. Terima kasih. Ya. Menanti kedatanganmu. Terima kasih. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku tahu kau menanti. Tabahkanlah kamu, sabarlah sayang. Aku pastikan kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yo, wes bar. Yo, wes bar yo. Ya, masuk. Tenan kok. Wah, luar biasa loh. Luar Mbak biasa Denis. loh ya. Saka-saka rencang-rencang kanca-kanca bapak-bapak iki pangarsa yoga ya Mas yo. Nggih. Biasane lek lagu-lagu ngene iki arasmen iki ngangge musik. Ternyata baru Dengan- salut baru kali ini Mas. Dah. Gamelan slendro tinggi nyanyi dangdut ya powe enak ngene. Bisa. Tenan kok. Wah. Nggih, Masuk, pangapunten Mas Rendro nggih. Nggih, Bapak. Soalnya ini kok kan spontanitas. Nggih. Jadi kita tidak pernah sepelan, nggak pernah anu. Ah, nggih. Nggih. Mengalir mau. Luar biasa tenan saestu biasane mau lagu-lagu tembang-tembang elas lestari. Ya toh Mas? Nggih. Nggih. Terus nek lagu-lagu sing saiki Langgam-langgam lah. Wes umum. Umum. Wis umum, di Iki kono-kono ngono. Iki dangdut ya digarap. Lain dari yang lain, podo laras loh iki. Lah, Wih, niki lagune slenge digarap, Pak. sing piye, Sing Mas? piye? Eh? Ada pelangi. Gitu. Malah den sini aku sama Dah, iya. teratap no. Ada pelok. Cak Selendro. Wonten dawuh, Mbak. Pun cacak lagu-lagu digarap. Nggih. Kapan yo ketemu bojone Cak Komet, kula garap kok. Oh, Oh, Met bojomu digarap, Met. Layak Heeh. lah lebar. lah ya.
Nggih, tapi nyuwun sewu Mbak Cangik sing lagu klangenane panjenengan saking kanca-kanca nggih. Napa kula dhewe lagi sepisan iki to ya Met ya. Nggih nyadong duka ingkang kathah nggih Pak. Mawi wonten tumpang suwe awake dhewe le Met. Kok basane Jawa Tengah nggone dhewe iki wis beda karo. Beda. Nggih. Ngarani ngombe nguntal mah ngopo kene Met? Kene ngelek. Ngelek. Kurang Apa? elek. Pakai kol-kola. Kol-kol aku bro Met. Apa Met? Pakai kol-kola. Apa? Elek. Ngelek. Nah, Nek basa kula ngulu nggih. Ngulu itu. Oke. Nek Jawa Timur kurang mantap. Napa? Kelek. Ngelek. nah. Kurang cetha umur elek. Ngelek. Nah, nggih. Ngaturin apa malih Napa apa biasane Mbak? Biasane. Napa Mbak? niki? Monggo. Anu mawon kok sing gampang-gampang, iramane irama gamelan mawon. Oh, napa? Nggih. Napa nggih? Sidorondo gulu Oh, pedhot. Sidorondo oke. Sidorondo. Jambu ngalas oke. Lha Apa sih? apa? Lah kok jambu alas tomet itu Sidorondo iki lho. Iki dhewean apa ya dikancani? Yo kok apa dang kuning? Oke. Bodang kuning mboten duwe, nangkin suwantene Cak Komet iku dibayar larang lho. Dasono. Oh, Sidorondo riyen makanya terus iya. podang Jane kuning. jane wi aku Kalau. ning kene iki ya gak Kok oleh Cak Komet apa-apa no. mboten nembang. Sampean berdua saja. Oh, ndak apa-apa kene yang bertiga. Aku kok tambah ono lho ya. Oh, gampang. Tambahi Anu. tambahi gawean Met Komet. Oh gak, engko tak anu kiuris. Hah? Kiwis ki apa tuh Met? Gua apa to wi? Iku tinggi moto Met. Kris yuk, Kris. Kiwis. Iya. Nanti di TF ya. Sidorondo nggih Monggo, pangge. Ayo lagune Sidoranda ya. Melodine pun siap nggih. Kok Maksudnya dibayar larang nggih. Ya. asoy. Ngene-ngene ya. Oh iya Met. Lagi murup. Iya. Oke. Lindo. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Sayang. Ungkasane sliramu digawe lara. Sayang. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepacut. Ibarat kompor ra bakal dadi sego. Moh ketonku iki tanpa umpama. Ngerti ngono lamaran musik tak tampa. Oslang, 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 oslang. Kabeh iku ora perlu dikatuni. Ya, ya, ya. Janjiku biyen aku gelem tresnani. Kowe lan aku moga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono Mas Komet Ya. sabar ngenteni. Iya. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Adom tresno jejodohan selawase. Sok, sok. Bar. Nggih sampun katuraken. Matur nuwun, Terima kasih Mbak Denis. Nggih. Sehat selalu berkah barokah. Amin, matur suwun. Diparingi rezeki sing kathah tur barokah ya. Cak Selendro, Cak Komet. Nggih, wonten dawuh. Mbok menawi kanca-kanca kerawitan padha laras, anggen ladi kirang trapsila, kirang nyural napa nyocoki penggalih, Nggih. pun pangapunten sing agung. Mboten kok mun cekap niki. Nggih. Pancen nggih sok sering nek mengke nek kepanggih sering insyaallah ra yo pas to Met Nggih, ya. nak sering Oke. iki kudu Ditangkap ditanggap nggih. neh. Dijak Heeh. terus ditanggap meneh insyaallah pun pas. Nggih.
Matur nuwun ugi kagem yoga-yoga sedaya matur nuwun pangapunten ingkang kathah. Ya diomongi dijaga kesehatane. Mergo saka cuaca kaya ngene iki biasane iki sok kala mangsa penyakit pilek, watuk. Kagem masyarakat Cangkring Malang. Heeh, Mas. Mugi-mugi saged pinanggih malih Ing sanes wedal. ing sanes wedal. Pangapunten ingkang kathah mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipun. Leres. Ngoten nggih. Pak Dalang pangkih malih insyaallah wekdal senes iki Pak nggih. Nggih. Padha sehate lah. Sing penting ngaten semugi panjenengan dipun paringi panjang yuswa tanggapane laris kanca-kanca sihat. Amin. Sedaya panitia dipun paringi rejeki sing kathah tur barokah. Amin. Cangkring Malang sapungkure ngawontenan pagelaran wayang kulit utawa ringgit wacucal. Nggih. Jek dong warga mriki anggenipun pados sandang pangan saha papan diparingi gampang. Gampil. Cangkring Malang dadi desa-desa sing balbatun toibatun warfun gofur gemaripah lo jinawi cepak rezekine ado saka bilahi. Amin amin. Kadalepatipun kawula Mbak Cangik ya Mas Komet. Nggih, panggih sanes pedal monggo kalajengaken lampanipun. Nggih, matur nuwun. Yuk.